sampai kau maju. Ojo sabar. Pesnekan Mas Prabu ngono. Ojo nganti sembek kulite. Saiki ngene. Bajingan keparat. Kuwi lho bajing. Ojo ming kandha bajingan iki bocah bagus. Mau nantang apa? Oh nek to. Kini iki sing penak ini wae. Aja nganti dipiloro. Mundak sirna wone. Ayo dina iki dikundoro wae. Biasa ini. Ya ono arah iki. Sak durunge kok dikundoro, saiki digawe. Dan ngono iki. Oke. Setuju? No! Kene. Ayo, cukup keberta ya. Kucingan keparat kau. Undang dukun. Ora sak dukun wong liya. Lho, gampang. Kowe digawe amal. Dukun iki lho, dukun. Iki dukun nanti. Oh, dukun habis nasi. Jadi tadi dukun boleh. Kalau jual menyanyi gulung, ini kurang saja kurang. Menyanyi kurang menyanyi kurang. Itu menyanyi kurang solo. Benar. Percaya. Itu masih. Bareng tunggu. Jangan nopo. Mungkin. Jangan bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Kandul. Udah. Itu Maret macamnya. Apa mak? Mikomat kami. Ada batu kontraja. Mantra. Goblok. Waduh, ini baju kon. Ngapain? Berat. Dengan jadi teroris ngopo dukun. Wes meneng. Bener. Wes meneng. Kebiak.
Wis tak jajan minggir kabeh, minggir kabeh. Masuk. Jamal. Iki apa Jamal mau? Jamal. Jamil kakane iki. Jamal tuh. Ah, Dan. Sapa jenenge? Jeneng Waras. Barang tukang ndang. Jenengku Waras. Jenengku Oh, tidak. Aku mau apa ki? Jenenge sampean kaya panci siulung to. Uku. Jenengku Waras. Kita kasih lagi ada. Tapi dan Ngelak. Aku ngelak. Kopi. ngelak. Kopi. Ngelak. Kopi. Kopi. Ngelak. Kopi. Kopi. Iya, Kopi. kuwi kopi. Iya. Ah, kuwi. Oporan ibu sel elean. Nah, jenenge sapa? Waras. Jenengku Waras. Waras. Kalau apa? Ini siapa kowe? Edan panjat. Tuan rumah. Bijaksana. Bijak. Aku Waras. Waras tukang tendang. Waras viral. Waras viral. Waras spiral ini kan. Wih, kaos kuning wih, Cinti kamu sayang. Sama saya. Kuwi loh. Kuwi tipenya abang. Tipenya abang udah kintalan. Waras sebenarnya tuh Waras. tapi tontonan
Tontonan Tontonan. bakul bintalan. Kowe suwe. Jingan keparat. Panji siulang. Panji siulang. Kamu tenang. Hati-hatimu lagi santai kawan. Kowe ngomong ini kecilnya percuma suruh. Sombong. Aku sombong. Aku sombong. Ya kowe sapa? Duduk benda. Ada gibon. Terus iki. Mau marah sih. Mau marah. Mau marah. Belum. Oh, ngedane baru lagi. Oh, ini bodoh mimian nih. Wanita. Kenapa? Ini pertenan. Lagi. Kau lah. Kalau Oke. Mas. Mas. Ya ampun. Mas. Mas, lagi berdua jeneng ini, Mas. Mas. Gila, Sulong. Sulong. Panji Sulong. Pokoknya itu tuh. Pokoknya kencang nih. Mas. Mas. Belum. Panji Sulong. Tak singkat. Panji Sulong. Salah. Oh, disalah mana nih? Nanti. Itu. Munggah saya. Munggah saya. Mau marah? Munggah saya. Takut, tenang. Takutnya sih, takut. Trayo gendong. Melok. Nak kami nih. Mas, keblak Mas. Panji Sulong merontok gendeng, yorong seneng, laku tapi Panji Sulong gendeng. Bisna, wah. Nanggapnya rame-rame masuk mantannya gak enek. Mantannya di selono. Masuk mantannya rambut tuh nyawer. Iki lo goblok, siko ikan lho. Mantene turu. Mantene turu. Aduh, ya iya. Wih, nyanyi, Di. Di. Nyanyi. Wah, Cok.
Ono rek kadaku sing ganteng dhewe. Kadaku sing ganteng dhewe. Ra nyelek wonte. Ono. Kadaku. Kandane. Mau itu gak usah. Kebiang. Mati aku goblok gantung. Lam, di Panji Sulong mau. Lam, Tambah rewes. Tambah. Den. Oh, langsung yang meja betul mas. Panji Sulong nyebrang karo mas. Oh, aku koncomu, koncoplek. Biasanya belum kali koncomu ya. Anu pengen jajaran sing delani sapa? Mete. Nek bola aku lho. Joni. Bola. Tas godok goblok. Mau jalan jatane mampu. Wes, enggak enggak. Aduh kamu aku Enggak. Panji Sulong. Sulong. Lagi lo, ayo. Panji Sulong. Ini aku ini caranya ini belok tulung menyalakan aku pengen ngobrak-ngabrik wong Mojopahit apa aku bisa karo tak kongkon apa ya sarujo Ji, Panji Sulong. Sulong. Bulurin aku sulong. Apa sulong? Pas pancak nopo sulong. Bane mlente bane. Hei, Panji Sulong. Rungokno godhokmu, aku ape konco karo kowe. Dino iki Sulong. Kowe tak cawe dulu. Utara Mojopahit tak gawan iku sapa iki?
Lek ndelok jangan. Pusaka iki mengko warung kono ana waduke Brawijaya Sulung. Nah, ojo sampe disuwen. Ono kok. Sulung. Pusaka iki ku kawane ana ing Majapahit. Warung kono ana waduke Brawijaya Sulung. Sulung. Kuwi bolane iki